mara ngajak kawinan aku durung duwe penggawean kemanten anyar gelek gegeran klambi sitok lebu rombengan salah dhewe pancen ayem urip ana desa nek ana kerepotan gotong royong masalah kerukunan dolor pancen ditingkatno uripe aman tentrem tukar pakuda uga gak lali barek kewajiban padha ningkatno segala bidang kehutanan lan peternakan uga pertanian lan ayo terus berusaha perlu kanggo nyukupi kebutuhan keluarga awan nyambut gawe sing giat lan ayo sing lincah ayo manfaatno lingkungan alam air lan ana endi-endi dolor iku padha ae kutha lan desa gak ana najan nok dhuwur gunung pokok lancar ekonomine masih nok kutha nek gak nyambut gawe iso mula critane arek brai kembang kaya goro durung duwe pencokan sapa sing guyang-guyu dijak kenalan durung sepiro wis sumpah-sumpahan mula sepedan ngalor ngedol wirawiri oleh kenalan liya barek sing dhisik lali kepethuk gak nyopo sebab wis oleh ganti sebab arek luwe kaya sing saiki lanange tepak arek sing pengalaman pacar ganta-ganti wis dadi kebiasaan
arek wedok gak ngerti cintai kadung yo mendalam gak kepethuk sedina mumet kaya kitiran bareng krungu arek lanang kabeh kawinan arek wedoke poyang payengan saking kakuwate jungkena blumbang ambekane mampet akhire dadi arwah gentayangan ayo kapokmu kapan ayo biasa lagu ayo Jos ayo mulai kumat yo zaman kemajuan kula aku rumangsa heran warna-warna keanehan wong golek duwe kurang akal liwat hiburan komedi bedayane lumayan pinter joget pinter kembaran lurus komandolan unik kencang semono kepintarane ngerti karepe sing duwe budal esuk muli sore wong bedhesae tolek pangan dhewe oleh petang ewuan boleh ditukokno panganan paling entek 500-an karene masuk kantong jeragan aku tau ngalami tuku bedes tak ngombe caca ocul ngupel bakul rotine nublah aku boleh nempuke apes awak kawan tantine pedot mlayu ngetan caca aku ketrempet pisang petang dino leyan nduk karang menjangan opo rek namung semanten sairan kula sairan boten borong sing dhisik sego pecel saiki njaluk rawon iki sesuwemu metah kuwi ya iki mang wis gak karo-karuan rabane mbok dadi mbok saiki nek kadek gurung oleh persenan berarti dadi ngono ya nek galak persenan ya tahun baru iku rusak lho tari ya apa ndelok tanduran koyo ngono senenge ya iya urip ana desa iku ayem pancene enak dadi wong tani ha iya lek esuk ya jam 5:30 sing kait metu pitik padha metu ya iya tanduran ketoke koyo gano angin koyo gano udan koyo gano dhuwit koyo iya kok malah nang dhuwit nah iya cuaca atik cerah nah iya kadhe lek wayah kate magrib yo wong teko sawah nggo muli sapi dhewe-dhewe mbok pacul adus masih adem iso adus ya itu tuh omah sego pecel ya nunu pohong ngombe banyu kendi maru metu dikepruk uang wae lho sing gak enak ya iku lho lha apa dikepruk uang iki gak enak aku ya sedikit banyak saiki ya memperkembangno petani aku iya bener cuma tanahku iku mbok tanah sangar mbok apa lho tanah longsor pe gak tanah apa nek longsore gak longsor oh iya cuma iku kadang-kadang nek tanduri pari iku penghasilane gak iso memuasno tanduri pohong ya wae gak iso gede-gede rencanaku jangan tak tanduri kacang asin nih kacang asin gak iso jogol kacang kadal kok oh ngawur kacang brol ya tanah iku pancene jodoh-jodohan kadang-kadang jodoh pari kadang jodoh dele iya terus jodoh jagung
Ya jodoh didol ya ono ya. Iku ono jodoh-jodohan pancen. Jodoh duyangno barang. Gak pancen ya tanah-tanah sing gondol iku ditanduri. Nah. Sak liyane nambah penghasilan iso nyegah bahaya erosi. Lah Mm-mm. ngono. Iya. Tanah sing kosong ayo padha ditanduri mbok cocoke ditanduri apa-apa jambu mente. Ya apa? Jeruk kikit. Ya. Apa gak manfaat gas tanduramu lho? Apa tak gedang klothok ngono lho. Jeruk iki jambu mente. Lah mulane lha saiki apa sing Tanahmu ono penting? sing suwung ta? Tanahmu. Ndi duwe tanah, wong aku nunut ae. Aku sik nunut iki golek maneh Lah jangan. kon kok duwe rencana pe nenandur sih lah. Lho gak tinggalane bapak. Panjen Oh. saya diserang aku cuma aku lak ngluyur nang kutha. Mm-mm. Besok lek wis tuwa mulih nang desa. Ngono ta. Dadi Iya. kon jagane. Ono jagane ya. Lagi omahe asu loro jan. Wah. Iku ngoningonmu ya. Ya jagane didol iku. Kon iku lan asu ya. Ya gak nek tangga-tangga iku. Lho kon nek butuh tanah ya ono nggonku lho, nek kanggo sak panggonan ngono ae ono pancene. Pirang meter gitu. Ya sak cukupe ae untuk kuburan niku. Nek kanggo sak pendeman kanggo kon ngono ae ya ono lho kon. Wis ngenteni awakmu dhisik. Ngawur ae. Panjen ya ojo lali ya. Heeh. Ya mirengno siaran pedesaan. Lha iki lho. Iya. Ya apa sih carane tetandur olah tani? Olah tanah isane tanah ku subur. Jane subur ditelokno Dulkani. Anu. Anjuk Mas Dulkani lha apa? Subur iku isane uripe iku tanduran niku gak gampang lelorong. Nek takon subur. Iku biyen iku ya kok alum-alumen ngono, cuma jane nek kepengin waras obat ono. Tahun tali aspro ya gak iso. Kok boleh mblakrak nang karang-karangan sini. Dari kon ngobati. Tandur iki sane subur ya. Heeh. Iku golek bebet sing apik. Lho bebet iku gak iso apik lho. Bebet itu bojone subur. Bebet iku nek ayune ayu, nek macake lak mesti rambut iku diponi ra. Iya. Terus ati kupingi ditutupi rambut iku ciri arek kupinge lak ilang situ arek. Ngawur ae. Gak lah apa. Makane nggo darek wedok saiki delok-deloken. Ngomong tanduran nang arek wedok niku. Wah, masih wong kok wedokan cek nemen niku. Tanduran. Isane tandur gak dipangan wereng ya. Iya. Iku kudu dikelilingi. Mulai jam 6 esuk. Kami pendak jam 6 esuk. lho lak gak turu-turu aku lho ngelingi sawah terus. Lah ya nggo gongseng. Mumet. Sing akeh ku ame tegus lho. Jare ngene, nek keterangane teko iki lho, teko pertanian. Iya. Sawah iku kok ngono kei pagar plastik. Heeh. Iya, terus tak kei pagar plastik karena tikusnya gak tambah nyengker tambah kerasan. Lho, lah peno kan sisihane. Nek pagar plastik sisihane jape. Lah malah golek tegesan iku lho. Mulane saiki sing penting lek ono siar-siaran ya kudu diikuti sebab iku membawa kemajuan. Oh iya. Wong tani kudu maju. Ono wong sing wong tani gak maju. Apa? Wong tandur. Mundur. Iya lah maju lah rusak kabeh tandurane lho. Lah iya. Ya, Ini mundur. rencanaku ya, bulan omah iki tak tanduri kates. Kates. Tomat. Oh iya. Terus sing mengandung anu ta? Mengandung gusi. Nganu gizi ta. Iya. Gusi iya. Oh gizi. Sebab jare ono paribasan 4 sehat 5 sempurna. Nah, iku ya perlu iki lho. Termasuk tumpang sari barang iku. Dadi di samping awak dhewe iki nandur pari, iku nek lereng-lerengane iki nek iso ditanduri kaya godhong-godhong ancang-ancanganan iki. Iya. Kaya lembayung. Yuyu kudu dindakno. Yuyu ku penyakit dindakno iku. Lho iku tanggungane weringsang iki lho. Lah apa ku kon bage yuyu barang? Iku termasuk omo ta. Oh, walang sangit. Walang sangit barang. Iya, lek walang kekek dikembangno, ya. Iku sebab iku oleh walang duwe walang kekek. kekek. Walang kekek iku ciptaane Waldina niku. Lho, lak nyanyian bulan. Kono digolek basman. Basman ta? Setumu gak tau bayar. Ini masuk tuh gak tau bayar. Lah kapan kapok wong ya apa wong? Iya, sembarang wis murah nek dodol iki sak enteng ate diukur-ukur dongkrok-ongkrokno sego. Dodone dikei. Jarine petik tak delok kukune gak ceker petik koyo garangan lho, Ban. Mosok petik ceker cek gedene. Wedhus iku wedhus lho. Kadang-kadang ngladak kok golek luwak iku. Ku nang dicampur-campuri rek. Enggak sih pas semen. Siapa iki? Waduh kacamataan kayak kucing. Kono jatik peringas-pringis. Kono jatik mengambil kesempatan yang aku lali. Oh tidak. Ngerti ya? Tidak. Aku nyambut gawe bodoh. Bahasa Indonesia lho, Bas. Ngene keplecuk wis kliru wadanamu dhewe engko. Sebab aku nyambut gawe ngono rek ya, kanggo keluarga. Dadak kono galuk perhitungan mampir mangan bersual, brutu papat kontekno. Perasaanmu ya apa? Perasaanmu. Mangan apa? Sapa mangan sual?
Lho. Ya apa sih? Lah pernah mangan besual. Besual tanpa perhitungan ebo. Rumangsamu gak ada duit. Ngene lho lah. Wong warung diandoke kok muring-muring lah enak sih sing. Lho, anane roaming-roaming. Anane muring-muring sebab gak bayar. Utang semoyo. Ngopo Bayar lho. Nom-noman niku jaga gengsi lah. Mangan coto iku kudu bayar. Padha ae dik kon padha ae. Ngirim kancane. Aku jam pira sih? Lho, utang pira? Pira? Lah, pirang mangkok kono nek pitung mangkok. Totalane pira? Lha totalane sak mangkok iki 450. Ya, Pitu pira? pira? Ya, 17,5. Lah setengah. Iya. Lah meneh tak jangkepane sudah di 2.000 ngono lho. Ora ngelompok. Ngawur ae. Wong marung iki sing sume aja mbesengut. Ya sume ya sing mesum ya sing memeh ngono. Ayo. Nememeh. Rasamu. Mulai wis teko prejengane, Pak. Aku rene iki gak guyon. Oh temen. Oh ya temen ri ketara metuntung iki. Ya gimana? Iki lah cara menungsa anak muring-muring saking lak cecek putih ta iki. Aku muring-muring kon banyoli. Kon tok iso banyol. Iya, kon tok iso lucu. Lho, masa kon iso banyol? Mas iki ya king lawak iki. Oh iya, iku dange banyolan Pak Sumani. Tapi king-kingan rumangsamu. Ayo nyaur. Yo, iya sih tak banyolane dhisik ta. Gak iso kon banyol tak no. Ini lho. Bas, Apa? wong nagih kok secara perontokan. Anane wong gak mentolo ku teko omongane. Lho, anane perontokan sebab aku iki bondo. Sopan, Riri. Duwe iki kaya apa coto 750 kok ono ta. Lho aku dhewe welas omongan penengun niku. Tak kei, Bang. Kasar. Belajar iki Tak kei. Surane rek kasar. Ya ngene iki lho, ana bakul ditaboki wong tuku ya perkara omongan ngene. Surane rek. Lah jarang mringi iso jembesen utahe. Iya, Iso ngono Pak. iso koyo garangan. Ah, niku. Coba ngomong ngono. Ya cerita Pak. Ngomong ngono sing halus. Sapa? Lho cak Basman. Parah sih. Parah sih. Ya apa keluargamu kabar? Wis padha waras. Anakmu? Parah. Iya ngene ae. Ya apa? Anaknya aku ini mang ana rembelu nih. Iki lho ana metuntung. Aku ini mang ape iku nih. Perlu ta? Iya. Oh ya ngono sing genah. Perlu apa, Bas? Anu iku lho, siut. Siut. Masuk karo siut kan. Apa siut? Udel. Oh, karo siut karo. Udel takon udel. Iki lho biyen iki lho. Apa? Utang. Iya. Pira? 750. Bener tagih. Iya. Oh. Nek ono tak kei, Bang. Iya, Ri. Arene saiki gak ono sepurane. Padha ae. Oh, dilus sak kene tambah Lho, ora ono wajib nek wong nyile. balekno. Nah, nek wong utang. Seneng ya. Nah, nek kasih nyaur. Iya. Moyo. Iya. Wis kira-kira tahun 1988 tak kei. Semoyone kok. Heeh. Sing poel aku. Ayo, situ iki ayo. Kepalu ceketer kon riri. Hah? Wis duwe kalo. Lho, Sik gelangmu iki coba. tau jawab konsekuen iki. Tak bahas gelangmu iki coba. Apa sih kowe? Mm-mm. Apa sih? Kira-kira wis tak dinyang pira iki? Lho iki tau dinyang 15 sih. Oh iya iki. Sepuluh lek setengah. Iya iki PN 20 kok tak genyor peno ya. Iki ya apa sih? Kok boleh mumet kayak kekean ya asik kan iku. Oh nyaur ta. Lho, kan aku kena gelo. Uang yang keluar dari saku saya sendiri. Iya. Disarno nang sampean. Iya. Sik. Lho, lak ngono. Oh iki arek lanang blater iki. Apa mau metai ta? Kok mau Lah ya. metai? Kok mau si arek bisa nek kandhane. Nek tole pancene temen gak tumen gorowan. Temen gak duwe blas, temen gak duwe. Lho gak duwe tak kon. Kan duwe lah. Kan gak duwe tak kon iki. Ya temen gak duwe. Wah wis sopo rek kon iku rek. Lah wajib ki apa sih? Aku iki nagih. Jadi aku iki perlu menetake. Iya. Tiap utang menetake, tiap Tak utang tagih. menetake. Iya. Lho, kuwat sing nyauri, Bas. Iki ya apa Ditagih. iki? Lho nek nagih kon nduk utang ri. Wah, ndablek wong sing diutang wis lali sing utangno kok jeling ae. Wong yo belajar lali titik ta. Aku saiki takon. Iya iya. Anak-anak utang, Sebab gak duwe. anane peneng utangi. Keluwian. Nah, wis luwe ya ditagih. Iyalah Bebas ngono ta. Kon wis enteng iki kon iku li. Waduh, sak pulpen gak iso nulis. Lho jangane nek blonjo iku apa? Nek nulis dikurepi. Lho. Iki lah Nulis tak kanggo ngintip iku. kanggo ngelungi tanggalan ono pamponan. Wis saiki ngene ae. Ya, Aku gak perlu kakek kesempatan. Iya ya. Detik iki jam iki. Hari ini hari kiamat. Pokoke kon iso nyaur apa enggak ngono ae. Meneh. Oh entek menini lho kon iku lho. Aku tak goblok dele dhisik. Lho kedelen sapa? Ya delene tangga-tangga tak geblokane. Oh boro ta? Boro. Oh ya wis karuan ya. Meneh ya aja tutup lho. Iya. Jam 1 bengi aja tutup. Tutup lho bengi tak kon iku. Jam. Lho waktu tutup jam 9 sore aku iki. Iya. Jam 9 tek aja tutup. Lek Iya, nek tutup tak obong warungmu. Kamu tuh kan iku nyaur tang ngancam kon iku. Kon janji iki sing temen lho lho. Ndak ngono. Kon dalpar Basman Oh. ya. Pokoknya selalu suloyo terus kapan putus utangmu kan. Berarti ya? Temen tak tuturane, Bas. Iku apa to ae kon tak tuturane tak mau.
Kon apa nyaurmu kon? Aku ya meneh ambek tolor rono aku ngetero tolor tok ae. Lho, ketenan kok gak nyaur. Lah nek aku pernah tekan ya wis apa boleh buat. Pokoke meneh rono lho kon lho ya. Ngene wis mari engko. Ya apa? Rambutmu lak dawa. Engko tak potongi kok dipotong piro. Dadi tak potongi ya. Kon dadi sanor aku lho. Iya, satu apa potong ta iki? Oh, nah, kijak ekstra. Wis meneh. Wis tak meneh. Temen ya? Ya wis Isuk-isuk. lek luput meneh wis tak ngomong paling yo mben lek luput meneh. Lah nen ben. Lek mben yo kane mben dawa peke. Enak nih ya kupat ae. Iya rono. Kan bojomu aja lek turu lho. Iya. Turu Sampai samono penuh tage. Aku ngancam aku deh. Penuh duit samono penuh tage. Penuh tolol lho berapa ratus ribu. Coba nok panceng iki. 200 iki lho, sampe saiki gak dikeki iku. Awas meneh tak tani kon. Ya, Kon awas kon. anu bro gong kok gak ketok gong juga. Wis karo lho. Wah. Ayo lho. Ya. Heeh. Aja banter-banter ngomong tak pas dublek aku iki. Iya, kok tak jupuk kacamatamu kon kok kabeh. Kesempatan promo kepenuh. Goblok lu. Angkal ya. Wit mulai nggo peking ngono. Lho, sing salah ku kon lho. Malah apa? Nah, wis seru utang ditagih muring-muring. Ya kak muring-muring wong gak duwe lak semoyo ari. Semoyo kon ngenteni panen barang. Lho. Apa? Kuyon. Apa? Apa pernah sing kari iku? Anu kacamata. Ah, ada kuyon lho. Lah pernah gawe apa? Kuyon pari kena. Iki wong tak jaran iki. Oh, manusia. Wong lali kacamatane, wong kacamata digawe. Lho jarek lali. Kacamataan. Mas mani potongan kayak kupat iki. Sama itu biasanya gandengane munayah ya. Gandengan munayah. Masa? Munasi ya? Munasi parek. Wis aja direken masalah utang dibulet-bulet ae Mas pasti pesen ngono gak isanan jerone gak iso. Tapi wong kapik lho, wong nek ngomong utang ya utang nek njaluk-njaluk. Wis kanggone kon ya apik ae wong kon ya durung nyaur. Kon dhewe durung nyaur kok iso ngelokno kancamu. Ya apa nyagakno penghasilan tani ya durung wayahe panen iku dan-udan wayahe tandur. Enak ya apa? Parung pas manak pinggir kali ya. Enake yo banyu teko kidul dilekno kabeh. Lor dibendung. Ya. Lah kalep barung ya. Ya banyak kapok. Engko ya lek kelep lak terus dibedel lah. Lak katut ta iwak-iwake. Junteni nduk isor. Diseseri. Mangap awak dhewe ya. Lho, omonganmu kon niku. Aku lek bojone Basman gak iso. Saiki sing meneng Basman lek bojone ngono, pun tadi lek mun gak daya terus sampean mangan-mangan riki. Iya, gak iso mangan. Oleh telung dino mangan rono dicelatu. Usung-usung kancane ae iki. Aitane kalem mburi nyengak. Panjene tandang sumyang bojone iku lak tandang sumyang. Tandang sumyang. Ngomong cedek-cedek tapi gak iso. Ono paribasan asu galak lho. Iya. Asu galak. Iku terus apa? Terusane. Paribasane aja galak terusane apa? Semani menawa asu. Ini lek krungu wong mesti balik. Temen mesti ngene krungu lak balik. Balik diantem iki jan. Asu galak gak nyokot. Yo, dar lho. Iya. Dianggap wis sepi mamring wis dianggap kan apa-apa. Iya, awake dhewe ki ambek ngolor waktu lho. Ngawur wae. Oh, lek anjane engko kan nyaur ayo turu kemangi. Kemangi oleh rong ranjang. Aku sing setorno nang Basman. Iya. Lho. Jadi serno lho kemangi keman lho. Apa? Enggak aku tak usah lombok metrasi. Kari golek lele ini nanti penyet. Ngawur. Kanggo nyicil lho, lomboke dideplok dikek banyu ya. Lek suntuk orang Basman disemprot. Sret ngono ya. Disemprot Basman ya. Ayo gak nyaur lho, wong nyaur ngono. Mulai balik Mas. Mulai. Gak ngono karemu ya sih. Tadi kok gak ono mlengere sih, Bas. Sebenarnya nak kon sih. Nagih kok balak-balik. Ya iki mari tuku jeruk pecel kan lho. Sing ditagih gak Besok temen lho. Wis tak omongi menit jam 09.00 sih. Aduh. Balik ae. Oh kok plak-plok sih kan lho. Jam 09.00 gak ngerti jam 09.00. Iya, aku iki mari tuku jeruk pecel kono lho. Dadi balik mulu liwat kene lho. Ya apa jeruk pecel iku? Jeruk pecel anakmu. Jeruk pecel ge apa? Aku gak iso nyicil dhuwit ya mbok tak cicil pandan ya, Bang. Gak kok aku cicil pandan lho gaya apa? Lha kok pernah mbotono kanggo wangi-wangian tak cicil. Lek gelem ya pandan Mojosari ku gawon kabeh. Ora pacet ya. Iya, ora pacet ki gak ada. Kalau omongane gak temen genap blas. Kok wong sutune mamburi. Mambu sutune. Soto gak mambu iku soto durung mateng. Mambu besar besul. Orang pesen nek. Nono dodol gagak apa?
Ulun gagak. Ono. Iya. Ono. Tapi duduk gagak. Gagak. Duduk gagak. Ono pesen duduk gagak. Ayo. Aja manuk gagak. Iya. Gak lek gagak kan lek manuk cimblek ono. Ono bakuwak pisan. Iya ri. Sutune campuran gagak barang dilebokno. Cek dorong. Kan datang cek dorong. Ono pesen nanti duduk gagak ngono. Arek kok pisan. Lek duwe manuk. Manuk sing mengandung minyake mengandung hormon. Iya. Iku setorno manuk apa kon duwe, Man? Ono aku duwe. Ono. Puyuh. Manuk puyuh. Tak jangan nomor aku nagih Dek ya. Ono sik bang songo lho ya. Bang songo lho. Ojo kon pura-pura tidak tahu. Disaur manuk puyuh ya, Mo. Gak puyuh-puyuhan. Pas. Manuke bapak. Oh iya. Iya, Bas. Iya. Manuk puter, manuke bapakne karto lan duwe manuk puter. Manuk puter ngono ya gede ulune, daging gak ono. Kok kon dikotak ngawur. Ya didol ulune dicampur dodol kan. Kayak kemucing ah. Ngawur ah. Lho iki langene, Tam. Ora apa ngeladeni kon. Aku dodolan tak ono. Dodolan koyo ngono sik kepindhur omah ting glowantong. Tak kana wong ngandhok beli. Iya, segeden siwer. Ayo nyambangi sawar. Ngono ta? Iya. Ayo. Bareng-bareng. Ayo.
Bareng saiki ya apa nek ndelok sing tengen wae tangga dhewekku kena musibah dipangan wereng. Apa iya terus aku ngene iki putus asa. Tetep tak riti tak obong marang tak garap maneh. Ya. Hei. Hei. Iya. Ya. Kene nek gobok ini. Lapo? Kan di peduse. Peduse ndi? Lah iki tak kewancang pinggir wetan. Ya peleno sing ana sukete ta. Ya apa rek? Gak ngomongno wedhus. Lah apa sing diomong? Lah deloken sing petang kedhok iki lho ndak parini belas gitu ya apa. Ya apa maneh? Wong tekat mudun tandur wis dipangan wereng. Wis gak perlu susah, wong taun sing dhisik ya wis ngondo apik. Lah iya ta? Ngono ta. Oh. Dene saiki dipangan wereng. Iya. Ya wis gak susah maneh, ya apa carane iso nggarap. Taun iki sok apik ngono lho. Lah nek sing aku urusan aku dhewe ngono urusan nggarap sawah wis penggawe aku rek. Iya. Ya terus nek wis dipangan wereng, biaya gak ono. Tak pari ya omah tak kari ono 5 agem. Hah? 5 agem. Ya wis kurang luwih sakmono. Kok 5 agem ya apa sih? Gak ngono, lemang gentil iki lho rek. Ya luwih nek sakmono, tapi nek cara gawe garap sawah, ya mudun samane ya gak ono. Gak cukup. Nah iya. Nah ya apa enake? Celana ku ya. Sekolah. Celana sing ndi? Iya. Oh, piro le celana iku? Ah, kok iso? Paling ya 400-300. Lah ya eling-eling nek sing dhisik ku apike koyo ngono ya iso nyelengi iku tempe-tempe loro. Mulane pernah mbak aku ya yuk padha saling menyadari. Iya. Ya ono enak ono gak enak. Ya saiki apa-apa. sarane saiki kadang kaya ngene, pernah njok mring-mring lho ya. Heeh. Ya cembeni wae arek iki. Bejo iku ta? Iya ya sitok dikeplekno nyek embeng. Kok dikeplekno ya? Ngono, dikono pasar ya. Jane ngono iki ya apa ya eman ingon-ingon kecilik saiki wis ketok rupane lemu, jang dikipatno. Lah ya apa maneh tapi wong gak ono sing dijahi ya ta. Aku ya ngerso lho. Ngono iku ya nelongso dhek krungu lho pisan ngono. Ayo sing krungu aku tak peduse rek. Aku ki mbo Kang, nek ingon-ingon kecilik terus wis ketok gedhe, jang didol kok koyo sakno ngono mbo ya apa ya? Ket mang yo meneng saiki mbak-mbek kaya ngono. Kuping iki tenang. Padha ae Kang, kewan mbek wong padha ae. Iya, soalnya wis mendoro iku apa. Lah iya. Engko umpama liyane wedhus. Iya, liyane wedhus. Terus mosok aku iki kate dodol lesu ngambek alun nang tangga ya gak pantes. Ya gak pantes. Aku nek eling-eling nek sampean turu terus diklamuti ngono kaya. Pisan pindho enak bareng ping 3 dibras-dibras ya. Sakno lho Kang, ngono iku Kang. Gak sakno pancen mungsuh. Anu. Lah ya apa sida ta kirane? Wis tak sidakne. Wis sitok ae Kang, sakno babat sitok kecok ana rewange sampean ndok omah. Kedelok-delokan ngono. Ya enggak, nek sitok lak cukup sih. Cukup ya. Kurang piro? Dikek kurang ya kurang, dikek cukup-cukup. Lah iya. Urusan garap lak ndek aku dhewe cukup, Bro. Iya lah ya apa maneh ancene wis penggaweane tani. Nek gak sampe sing nangani dhewe kok ngongkon wong ya sik ongkos maneh. Apa sing digawe? Lah iya, barang wis koyo ngene. Iki ngene kan ya. Heeh. Aku tak mulih salin celana sik. Wedhus tungguken terus tak budangi nang pasar. Ngono ta. Iya, ya apa maneh? Malah jojo bejo. Ya kok aku. Peno kok kadek duwe pikir mak. Ngono malih sumpek maneh aku rek iki. Lah ya karepku wis sak kelas no, tak nek delok arek lolak-loloke koyo ngono kuwi. Lho, ngrente arek kan. Lah tambah ngerso lo ta ngene iki. Wingi ku. Apa? Bayang tak cancang nang ngarepe kandang. Kendero wedhus kang sangin. Apa? Wedhus kipas iki. Iya. Ngepres-ngepres tarane. Lah apa? Tarane kena bedian. Tak aku nang mburi tak delok. Lho. Sampe niki lak ono ae.
Janjane nek gak dicetai hiburan guyu. Panjen iya. Ya apa nek wong sedih tok ae perlu nyopo. Wis jaya meneh ya. Iya wis dukuken. Heeh. Malah jo sida ilang temen kono nak. Akal-akal pulak petik aku. Lho, Lho, sak tolong. iya. Ya apa pulak apa kan? Aku dodol beras. Aku dodol petik. Kate tak tukokno jagung gak duwe dhuwit sih. Njaluk berasmu tak cucuk petik. Ya masuk ya beras durung payu. Wis Iya. pelaris ge makani pitik. Pitik sampean lemu. Beras ku tak ndunak amblas. Namanya sak ndunak lah ono perhitungane takon niku. Tak tolong. Gak perlu cakso. Gak kepethuk sik. Cakso iku petik gak tau kulak cakso iku. Nek tekan ndi? Gak tau kulak bondo jagung tok. Kulak petik lah sing gede-gede dadak oleh cilik-cilik. Iku mbok mendo-mendo dadi olong ta ya. Lah iya sik tak tolong. Heeh. Wong aku iki dodol beras durung payu sampean jaluki ge makani pitik. Aku jane ngono ya. Gak sampit dodol beras, saking sepedaku lho tak sekolahno. Lah nek gak tak jokok lulus amblas. Aja niru alimin lah. Ini sekolah terus ae. Wah, adake lah ngene lho wong nyambut gawe di sing jodoh. Lek gak jodoh beras ya liyane. Aku sing dhisik dodol welut ya gak jodoh. Waduh golek welut tengah wengi ansu wis sampe dicokot-cokot tulo barang. Lho, Warung ono ireng-ireng tak tutno tak betek duduk welut. apa? Apa? Apa tak tolong? Apa lah kan iki. Lho, iya apa? Lho, Cak apa, Dik? Lho, nggo pitik dikesak ta, Cak. Tapi lek ngumbah ya apa iki? Mau nelek mindel. Iya. Gak weruh ngono iku. Apa? Iki pitik tekan ndi? Iki pitik Bromo apa pitik anu iki? Becek horen. Temen ta? Becek cilik-cilik lho. Mane tak pakani jagung tok mesakku tuku. Lah jagung tekan ndi? Teko arek kono. Bener iku delon ta. Sisi pulak beras iki sakno tok wetok. Mesine sing lanang kudu nyambut gawe sing wetok nyambut gawe. Lah iya. Wong lanang metel iki. Kaya cak songe suruhno bojomu iki sing wedok ndok omah nganggur tok. Gak tau Sampeyan ngajak. becek iki ya temenan. Apa bojo sampean? Nemen. Apaan gendeng ya ta? Gak mate. Nek oleh kaya tok guyu. Nek kale kaya Wong lanang kok durung njobo. wah, Ojo nyinggung perasaan aku lho. Gak. tapi bojone Sis iku ya nyambut gawe dadi gotong royong. Iki Gak becek nganggur. nriman. Nerima. Tak kayane ya meneng. Tak kayane ya meneng tapi kan umat disune. Tapi bojone tak saiki yo padha nyambut gawe sing lanang kulak petik. Sing wedok iku kulak jagung. Dadi Enak lah. ya enak. Sekali njukuk ngono ae. Masih jagung kari njoko gak melok nandur kari njoko. Lho ngono ae sing anu aku. Sing anu main cilik ya. Nemen arek iki. Iki wis mangan tapi cek durung. Durung. Iku lho jalane beras iki lho. Jokokno beras ku mana. Hei, wis nyelek beras iki wis. Sampeyan makani sedekku. Ya nek iso gak so. Embek tak tolo jangkepno kabeh iki biukno kabeh maren. Wis sanggup Masih sang kokut. Kula oleh bathi ya aku rumoso. Tak sopo petik kok jungkel aja ya. Nemen kok panyane petik kuwi. Nah ya dike Dino mekai petik kuwi. kono. Dike sak buntute nek dhuwur iki ya apa iki. Kok ndur maneh cah wong kuwatir ilang kok. Lho. Ati. Lho tak so. Mate tak so. Wong petik mate ya digawa. Kok gak nemu ae kok. Wis, mata masih mate mbak baus. Nek tak boleh iki. Wis sakmene. Wis saiki kon kate nang ndi? Pasar ndi kon iku? Ya aku tak ngale nang pojokan kono cak tolo ya. Kulak ya sing akeh wong pintar kon kulak sak cengkir.
Badine piro kula sak cengkir iki? Wis gak cukup panjani ya. Lah iya. Ini gak sepiro. Cuma ya oleh yang sisi penyanyi rada lumayan gitu ya. Lho, aku iki lak dodol iku lak digawe abang-abang lanjut. Loh iya, saya. Masa gak roh. Sak saya kok roh ya. Lah apa sih? Roh aku. Gelak acare. Anane dhek ire iku Cak Tolo. Kita Jam 12 bengi ku ndodok aku. Lho, dodok apamu dodong? Sing ono kono iki sapa? Penong gak so? Apaan? Wingi kok, dalu-dalu. Masa. Sis, wis ayo toto. Ngono iku. Apaan iki toto? Wong nang pasar gak bareng sih gak gelem kok. Iya sih. Sing lanang cemburu meno dadi gak karu-karuan meno. Bareng aku metu Cak Tolo. Ya apa jar? Kau sang-sange dicoplok ari. Apa? Kau sang-sange dicoplok. Oh kok ngono mbau balik. Ngawur rek. Tekan bola lah, kok kono bojo pernah dijungkir kok dhisik bener. Iya. Ayo bojoku ki ya gak apa-apa kok. Sing dhisik murung-murung cak iso dipanggang dijungkir. Jangane iwak. Jangane iwak pe yo ngawur rek. Sis kok nang yumu sih yo. Ya wis tampiran. Lek teko pasar mampir warana gak iso mulih, sik ono urusan. Lah apa? Lho yo urusan PT iki lho. Ya wis. Golek PT wedok urusan. Lha kok wedok. Heeh. Biasa iki Cak So iki. Cak, ngono PT wedok pun ya. Ngono PT wedok. Lek anu ngene sandinge Pak Lurah kono. Lho PT wedok, babon. Oh, babon ah. Heeh. Tak pikir babon aku repot. Malah kok peno mare. Oh, lah apa mau tuwa. Sih ya, engko kandha wong ndok omah ya. Ya wis aku tak mulih. Iya. Soalnya aku gak payu tak mulih. Arek wong gak durung tutup pasar sik kok balik kuwi ya apa sih. Minemen kok gak payu niki. Apa arek wedhus iki? Wah, munawar kan. Bukan teko. Dasar, pedhot misanan bener ya. Musuh. Lho apa ya? Ya, wedhus dia arek sampe melet ngono. Melete gak soalnya pegel. Napa? Nanti pendeliki cak so. Tentu aku tek ya. Lho, wedhus ndepro. Waduh kok keselen. Mlaku pirang kilo, Mang? 7 kilo. Kaya gak kuat rek. Wong lho ya ndeplok. Ojo terus mati Nih, lho. Kak So, tolong Kak So pijet ana cilik. Jangan aku dukun pijet pedus ya. Ngawur ae. Tak saya gak ahli nafsir wedhus, soalnya lak bakul pitik. Pitik aku iki. Ya apa lo jange nang pasar hewan aja. Terus kalau apa sih? Ya dodol disi. Butuh kaya apa wong wis pene iku umum wis tentrem ayen wong tani sing paling rukun sak bojone kan kok maneh kaya meneh. Kok dodolan barang. Ah wong iki ya ono. Wong segara ilok asate kok. Iya. Wong iki ono lekas ono lekas kurang lho. Iya, kebiasaan segara kuwi dul bareng. Omong-omong. Terus pacet nih kapan kartoli anu sapa iki? Munawar main kepacet kok. Apa ya? Anggeranmu mesti sambuat ya mito wangi ta. Lho sambate ku lak ndelok ta. Pegel nyambut gawe maju lak sambat ta. Ngono kok. Aku nek ndelok munawar udah sampai. Peno nempeling aku lho nggih salah apa. Ora apa sih wong Ngene lho, Para wedhus ae pitikku mencel kono ya umek ae. Wong. Kono ngomong apa lek mabuk aja ngomong kono iki. Wong dodol pitik yang ngombe. Kon, pitik matek wong teler iki. Mosok gak iso mlaku Gusti. Gak iso. Tika. Ngene ya, iki lek kok peksa mati. Lek mati gak ada duit. Lho kan wong aku dudung wong wedok. Kadek iki wis awan, sampe nang pasar tutup pasar jam piro? Lho iya ya. Belantik mulai kabeh. Ya apa tak runding ambil gelise dadi duit ya apa? Ya syukur ta nek kon gelem nulung. Ngene aku nulung sampean sakno. Kono lek butuh duit ah. Kanggo mbiayai sing ono omah, mbok kanggo apa kira-kira? Kanggo garap sawah. Iya ngarep sama. Lek butuh duit ah. Ngene ya apa wedhus iki tak jalan PTI. Sik nang payu. Iya. Siapa ya, Pak? Sik nang payu. Wedhusku. Wedhus iki tak jali PT. Pernah sik nang payu ah. Lah lek wedhus iki kok seret mati. Mati. Munggo kok gotong mburi wong piro? Gak gelem sapa gelem gotong wedhus iki lek setepak ndase. Iya. Lah tepak sing gotong buntute paman. Yo, iya. Iya, terus ono angine ya apa? Kan kan gak kira gelem ya Iya, apa? Aku ini. gak ngakali lho ya. Umpama mati yo tak peksa ya. Tetep aku mulih membawa tangan kosong. Nah, iya. Artine gak oleh duit. Nah iya. Jelas seneni wong wedok. Heeh. Wis bab pitik-pitik pokoke payu. Yo petik ya. Iya. Wis iki kawon. Pitikku bisa nalot. Pitikku bisa. Mau petik mantek ngono. Iku gampang golek oleh badine iki tak kei. Iya. Wis iki petik sampean gawa. Iya, iya. Wis gak gelem muni petik iki wis lulu dong lemune kok ngene. Eh? Lho petik iki lemu iki lulu iki wis katekmu jelas iki.
Aku kuwatir gak kena sepet. Enggak iki lho. Iya. Pitik gawon. Iya. Lah wedhus iki lilakno ya iki be aku wis. Iya. Lah butuh dhuwit sih. Heeh. Nah iya. Ya cara ndelek dhuwit ing ya bis PT. Pitik ya. Sas. Emang ngono nggo wedhus ya sas. Iya. Ya. Ya ayo nggo tak titik ya. Tak tinggal kan ya? Iya. Meno sik ndang oleh dhuwit wis ndang budal lho ya. Iya. Ayo. Delok kucing ya. Rezeki gak kurang-kurang wis. Umpama tak paksa jelas setengah kilo melet mati. Halo, Dede, ajak sini. Lho, Ri. Iya. Serakan kucing. Coba. War serakan kucing sedene katak dol. Nek ngono kucing iku gak beda menungso, iso sirsiran. Bukan kok iso ngaran Iya, jange tak dol gak sirsiran aku lak ngiu kucing perawan mek jaga ta. Iya. Terus ana kucing tuwek iku kucing mbokan, kucing bengkarokan lah. Iya. Dadak kucing jaga mek perawan sirsiran. Sirsiran. Kok cara menungsane ngono kucing lanang iki lak wedok. Iya. Ngomongi ngene. Iya. Sini yo. Terus iku kucing wedok jawab ya. Jawab ngene. Tak mau. Njen kon sampel njen. Iku lho kucing mbokan iku njomblangi. Ya apa sih? Kucing perawan njomblang kucing perawan datang ngene. Iya. Mau. Terus sing Iya, bengkak. pengaruh lanang karep lak iri ya. Iya. Dadak ngene. Yo. Ngamaono. Iri. Iku ngono gak ngerti. Iku wis unine kan iku. Kula 18 Kayu piro? kucing. Mati 16 dari loro. Siapa ya rugi apa? Saling ini. Panjen pemerintah wis menganjurkan. Iya. Soale pertanian niku bekas iku terserang ngomo wereng Nah, kanggo nanggulangi tikus iki apa, Pak? Lah mulan niku apa? Kucing saiki yo larang tekan. Nah saiki ya apa? Tapi nang pasar. Lha apa? Cacak. Pitik. Iya. Waduh lemu nih, Mas. Lulu temenan buang kok. Saya ingin ae lho. Iki pitik kelak pasarane saiki lak gendut ta. Tapi pidik yo gak gelem gerak. Iya, enggak ngelukur ae. Iki cepak mati nih pitik iki. Aku kuwatir bae kena tele aku. Wis tau rupe kucing-kucing lemu-lemu loro wis. Wis sabab ta elang-elangan aku. Iya. Kucing loro, Nah, urip ana pitikmu bapen hituk iku. aku oleh kucingmu loro, kon oleh bapen Nang apa pitik jange mati ngene gak apa lah kucing iki. Nek dibutuhno wong tani. Hituk iki nek 5.000 payu. Lho mosok Payu wis. temen tak kon niku. Lah selamat mati kon dhisik lah wis. Iku gak sumpah kon mendakno aku ngene. Muga-muga aja medhuk kon lak wis ta. Iya. Iya. Iya wis. Wis tak gawe ya. Wis kucing kawan karo iki. Iya. Kon saiki ta. Aku sing gedene sak mene kok tak kesak iki. Kon gawe karung tangga. Ya karung plastik iki. Iya, wis tak tinggal ya. Iya. Jalan payu-payu kok. Temen ta. Ketekmu kuru karo ngene. Iya. Rezeki gak kurang-kurang iki. Menan. Kita cara perhitungan ngono wis mateng perhitungan iki. Kita nang pasar nggawa wedhus. Wedhus kate mati ana tengah jalan oleh jalan pitik. Pitik kate lemu. Lho kate budal kate kepethuk kucing loro. Itu beneran wis dijoli ambek safari. Paling gak ini tak dol pelayon temen, tak cilno ndek prapatan ucul dhewe-dhewe. Ini barang wis ucul, sing tak maksud ucul iki dituku wong. Paling gak 3.000-an wis 6.000. Mulih nggawa dhuwit, bojo seneng. Beres. Nyambut gawe iku bandane uleg tekun. Pokoke nek gelem uleg ya slamet ngono. Atik wae pasaran. Mesti bakul kadang-kadang yo anduk rene. Kemuga ae enteko. Tapi repot iki kadang-kadang apes kanca mampir. Kanca mampir ya ngono. Utang. Cepat, Pak. Kan dia di nang pasar. Iya.
Mangan ta? Mangan aja. Bareng penuh gak. Betul apa sih? Hah? Gak betah apa iki? Arek iki Lho umume gak betah diwadahi tuwa. iya kan iku ditor kae apa kan. Wis mliru takon niku. Mosok karo cucuk ceker iki karo kan. Si goblok arek iki cek nemene. Dawet yo masalah kok kanji dawet e. Ngawur ae. Iki kene coto tete. Ngono cocok karo batinku cak pas Lah iya. warung rek. Lah iya. Aku men tak enggoki tak rani tukang las iki. Titik pandi. Ngawur ae iku dodol coto wae, mosok gak ruto coto. Lho no, brutune. Lah sing irene titik ikan iki. Iya. Ku sing irene kok gagak. Ngerti ya? Sing irene kok coto gagak. Dalan ora-ora wong kene iki. Oh iya. Termasuk modern iki 82 iku apa coto petik ana coto gagak ya ono. Iya. Zaman-zaman maju. Oh, gagak ya manuk padha Sing ae. tuwili kemana cipret di kota ya. Kene cuk melengmu. Manuk sipet lho. Ngawur ae karo iku. Gak cocok nang keadaan kon iku wae. Kon iku mangan ta ya apa kon? Sembarang nek penuh welas ya gak ono mangan. Lho kok welas-welas sih? Enggak duit kan? Mangan-mangan cek enteng kan. Ngene lho, Iya, iya. urusan mangan gampang. Ah terus? Ya. Iki ya durung ono wong ngandhok. Iya. Terus Ayo omong-omong. Nek jane aku lek dikongon adik penuh kok nang pasar. adik mesti gimana? Ya gak ngono. Adik sing gimana? Ngono nek nyeluk bojoku lak dik ta. Oh, bojomu ta? Iya. Oh iya, terus apa? Aku orang dina lak kena musibah urusan tandur kula ketangan mereng. Wah, iya. Terus. Nah, terus aku noleh maneh gak ono sing tak toleh, Kak. Iya. Ya cempe iku tak gawa, Kak. Lho nek di dalan. Apa? Dadak semper gak iso mlaku. Terus itu semper ta sempre? Gak ngono semper. Oh, semper. Tak peksa tinimbang kok tak gebuki mati. Mati ya. Kepetuk solo. Oh, iya lah, iya. Iya. Dijoli babon. Terus ya apa? Wah, aku seneng batinku. Iya. Wedhus ngene tak gebuki jelas mati. Daripada wedhus meninggal dunia. Nah, mati. Iya. Aku gak nyekel dhuwit. Iya. Terus tak cemot kene Iya. Ya, terus nang budal nang pasar. Iya. Safari. Iya, kanca dhewe. Umume lak kolak kucing. Iya. Terus Kolak 18 nganti 16 kali loro. Nah terus? Lah iku mangan terus. Lho apa? Babon yo. Iya. Tak dolane kucingku. Lho piro? Lho saiki wong tangi lak mbutuhno kucing kanggo ngrebek tikus. Iki kucing sitok kondol sitok kali 5.000. Oh, jangan. Nek loro 10.000 batinku, gak 5.000. 3.000-an ae. Wis sablak. Kan ora kenal. Tak idolno. Lho, kan ya apa wae, cek goblok kon niku. Lah kok Wah, wis berat barek kon niku, War. berat ya. Wis, antarane sanget bacuk mudene kon. Termasuk arek mentret, arek strip ya kon niku. Mosok gak ngrungokno awalan sampai akhir. Bojomu ngomong barek kon, butuh duit, kon dodol wedhus kon ora petik jurupi kucing. Iki lho ya apa? Kucing lho ya apa? Karepno ya apa? Mulih jejeri bojomu kan. Wong bojoku gak tau muring-muring. Kata muring-muring. Sabar-sabarane wong. Ro cacing sih. Cacing incak ana bergerak bela diri. Apa maneh bojomu butuh duit? Ya apa kan niku? Enggak tahu. Nek perlu diusir kon muring-muring bojomu. Enggak tahu bojoku ngono sabar. Temenan? Lho. Temenan sabar? Sabar. Ayo koton bare aku sabar. Ayo tatane apa saiki? Nek teko mangko nek bojomu gak muring-muring, Iya. dhek bisa kekai UPN. Temenan. Tapi kok galine, Iya. nek teko mangko bojomu muring-muring tatane apa? Lho, wedhus kari sitok ndek omah tek. Temenan? Tapi engko nek teko omamu kono aja melok ngomong, aku sing ngomong. Enggak, aku gak ngomong. Temenan? Iya. Ayo wis, ayo. Ambek sapa iku? Ayo, Bang. Ayo. Iya. Cek. Oh, Cak Basman Iya. ta. Iya ya. Aku bojomu. Ana gaene ta? Iya, cuma aku cocok ngomong. Apa tak temen nek ngongkon bojomu dodol wedhus. Iya, jeneng tak kongkon. Tapi ngene ceritane Kas ya. Wedhus iku mang diurupi kartolo petik. Terus, Lho, baru sadi petik iki mah lho. Kepethuk safari, diurupi kucing. Terus ya apa rasane hatimu, Kas? dadi wedhus jurupi petik. Ah. Petik sampe jurupi kucing. Iya, terus ya apa kan muring-muring kan? Wah, ya Ah, apa malah sih, ini Kak? muring-muring.
oleh wedhus aku. Lah iya wong wedhus sampe dijoli kucing. Mulai merintis. Ya apa Cak, sampean iki Cak. Iya ya. Tapi apa maneh mbok menawa pancene wis teko apese bojoku Cak Bas ya wis babas sakno Cak, sampean yo apa. Lho kan gak terima-ring, Cak? Enggak, sakno. Gak terima-ring, Cak? Sakno Cak Bas. Hancur hatiku. Aduh berat, Rek. Ya muring-muring tak gak. Ya apa ya, Pak? Ya apa? Muring-muring tak gak. Kok gak muring-muring ya, Pak? Lah iya. Lah saiki duwe endi? Nek rene berarti aku kalah. Wis. Emplon wis. Wis aku ketahui yo. Elek-eleken wis. Kok berani aku. Lah wong mandi ucapno dhewe arene. Ya apa sih katane iki? Wis gampang. Nek pancen kon kepingin meruhi sejarah persoalan iki, ayo nek jero omah engko tak critani urusan dhuwit 50.000 iki. Lah karep sampean ya apa? Ya wong pompong nyekel dhuwit 50.000 ayo ndelok restoran sing gede mangan rek sing Ngono enak-enak. ta? Iya mari mangan tak beberno sejarah masalah dhuwit 50.000 iki. Ayo wis ning. Ayo. Thank you.